Sugeng dalu Cahayu Birgita Ayu Setiani sarjana seni. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Alhamdulillah. Wis nate nyinden nenggen Sela Katon kene? Belum Pak, belum sama sekali. Ngapunten nggih Pak Bu, saderengipun kula niku sakniki niku warga masyarakatan lho Pak. Warga masyarakat Karanganyar nggih Pak. Tapi ning Karanganyar niku nggih jarang tanggapan Pak kula Pak. Loh, lah gur ngene kok pamerne aku. Lah kuwi kapan mayang ning Karanganyar ora sambatan ngene iki. Lho saya itu kecamatan Gondang Rejo lho Pak sakniki Pak. Nggih. Tegese warga masyarakat, tegese kene iki ya tanggamu berarti. Nggih no Pak harusnya. Ngapunten Bapak Camat dereng kondur napa mboten nggih Pak? Dereng. Pak Camat kula niki warga Gondang Rejo lho Pak. Mbok jenengan iki nyawer kula ngono lho Pak. Kowe senengamu nek langsungan nembange urung kok lagi munggah langsung. Lho saiki kan malih ngerti Pak. Oh, bae ning Gondang Rejo ki enek sinden ngono lho Pak. Oh, kowe tak kandhani ya, tak kandhani. Pak. Aku ki lak saka Njaten. Nggih. Dadi sak desa Njaten kuwi yen anggere bersih desa wayangan, aku disangoni panitia. Emoh. Loh, lah napa kok jenengan mau sangoni panitia? Emoh lah, aku mergo kuwi kecamatanku. Lah, gandeng sampean kecamatan ngendi? Gondang Rejo. Selorejo masuk kecamatan Sela Katon. Sela Katon to kecamatane? Gondang Rejo. Gandeng sampeyan iki dilingkup kecamatan Gondang Rejo, mongko Sela Katon iki lah ke bawah Gondang Rejo. Nggih, betul. Yen cara aku pamane sesuk diamplopi karo Bu Kesi, aja kok tampa. Loh, lah napa Pak? Lah kula nyinden sewengi ganas sok ra disangoni pripun? Kapan kamu mengabdi kepada warga masyarakat Gondang Rejo yen ora nyinden ning kecamatane dhewe ngene iki? Aja kok malah nyuwun sawer karo Pak Camat. Lah nanti Pak Camat nyawer tenan aku ya jalukno pisan. Ngawur ya. Nggih, saderengipun nderek pitepangan nggih Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kula Birgita Ayu Bapak Ibu, aslinipun jane Kediri Jawa Timur. Nanging saiki teng Plesungan Gondang Rejo Pak Dalang. Plesungan. Nggih. Oh iya. Plesungan langsung. Plesungan enek sinden wah. Ayo enek sinden kena disambat. Ayo ngono kuwi nggih. Terus ucapan yang terbaik untuk warga masyarakat Sela Katon piye? Nggih, nderek dedonga nggih sik Pak aku serontolen rada anu. Oh iso nggih. Kami sosolan maksudnya Pak nek teng mriki nek teng Jawa Timur Padha cara Jawa Timur pancen serontolen. Bener ayo. Dadi yen omong kelera-keliru jenenge kami serontolen ngono kuwi. Wong wedok kok seneng karo wong lanang pirang-pirang ya kami serontolen ayo. Ngono kuwi. Nggih, nderek didonga nggih Bapak Ibu, mugi-mugi desa Sela Katon nggih Pak. Mugi-mugi masyarakatipun sehat, panjang yuswanipun, rezekinipun kathah nggih Pak. Oh nggih Pak, kula nggih ajenge crita Pak. Kula niku nate dipijeti kalih Mas Warto Pak nggih Pak. Awakmu bareng ya kena. Nggih, pernah. Masalah dadi korban akhirnya awakmu. Kok korban niku pripun to Pak? Piye Mas Warto niku kula kan anu to Pak, nate sakit asam lambung to. Terus kula niku bingung kok obat kok ndak mari, berarti kula niku mencari alternatif lain gitu. Terus kula niku di WA Mas Dar, coba dipijetne Masku. Nggih. Terus kula mara teng ngene daleme Mas Dar to Pak. Ya Allah Pak, nek mijet po enak Pak saestu Pak. Mas Warto kuwi. Nggih, Mas Warto. Dene mijeti wong lanang kaya aku malah luwara kabeh malah. Lah malah mijet wanita tuh halah Pak lemah lembut Pak, enak Pak. Akhirnya mari laram. Iya sembuh Pak saya Pak. Asam lambungnya mari. Sembuh. Akhirnya ganti asam urat. Allah. Kok iso asam urat lho Pak? Lah iya ngono kuwi. Lah tandha panuwunmu mergo mbiyen nate dadi lantaran tombo saka Mas Warto, mula saiki ya sampean nyinden sing semangat nang kene. Nggih. Pak Camat, mbok pilih enten pamundutan Pak Camat. Camat neh. Aku punya pantun buat Pak Camat. Nggih. Tuku tomat karo brokoli. Cakep. Bapak Camat jenengan ganteng sekali. Biasanipun Pak, nek teng ngene Jawa Timur ngene desa kula niku biasane enten pejabat sing dipanehi pantun langsung Pak disawer 500.000 niku leres niku. Nang endi wi? Nang desa kula Kediri niku Jawa Pak. Timur. Nggih, Jawa Kula Timur. Jawa Timur, Jawa Tengah beda ngene. Beda Pak. Beda. Oh alah. Iya ngono kuwi.
Ayo, ngono kuwi bir. Ayo. Nggih, mbok bilih enten pamundutan Pak Dalang. Napa jenengan wis bebas teng mriki niki piyayi mriki niku napa-napa masuk, napa-napa kersa. Tak kira malah jenengan sing langkung pirsa ngono kuwi. Syukur yen pamane jenengan lak nyebut Pak Camat terus. Nggih. Pak Camat diaturi munggah panggung. Dadi engko pilihane loro, nembang utawa nyawer, milih ndi Pak Camat ngono kuwi. Nggih. Bapak Camat niki diaturi teng panggung nggih Bapak Ibu nggih. Lah Pak Camat niki warga jenengan niki mengusulkan untuk jenengan di atas panggung. Napa kula jemput Pak Camat? Mriki Pak Camat nggih. Yo kanca ning gisik gembira. Untuk camat kita ing Gondang Rejo. Wah, Pak Camat iki. Selamat malam Pak Camat. Ya. Sebentar Pak, ini saya benain ya. Udah. Lambene benain basa ndi kuwi ora. Ngono Kula nembe niki Mas Cangik. Dalem Kula ndredeg nembe niki. Ampun ndredeg to Pak. Kula biasa mboten ndredeg teng ajenge wong. Lah. Nembe niki kula ndredeg. jenengan biasane ngadepi wong sak kecamatan. Lah niki ngadepi Mbak Brigita niku lho kula ndredeg. Waduh Pak jenengan ya ampun ngoten. Kula salting lho Pak. Sing marahi ndredeg napa niku nembe lari sak putra panjenengan kok. Lah nggih. Nggih. Duka niki kula ndredeg lho. Nggih, nggih. Loh, kok sak putrane Pak Camat itu saya melihatnya itu seperti masih umur 30-an loh Pak. Padune. Iya. Ngawas Pak, lek ngelem ngono kuwi biasane arep ngeneki niku mangke. Kula niku pun apal lho Mbak Cangik. Apal nggih. Pun. Angger sinden niku ngerti camat, ngerti pejabat katon jenengan, wajahe berubah dados kotak amal Pak kalian. Mboten Pak Dalang, emang selera saya itu yang lebih tua dari saya Pak. Saya kan umurnya kan 24 gitu. Saya tuh lebih senang yang 30 ke atas ngoten niku Pak. Pripun Pak Camat ngoten niku? Nggih. Aku lagi patikur ke bawah, Mbak. Nggih, Pak Camat wilujeng dalu mbok bilih enten pamundutan jenengan apa ajeng nembang sarengan kalih kula? Nggih. Kula niku sone gur siji toknya. Napa, Pak? Lali janjine. Waduh, Pak. Loh, niku penting, Pak. Penting, Pak, niku, Apalagi Pak. jenengan seorang pejabat yang ditunggu-tunggu masyarakat adalah janji yang pasti. Lah itu yang ditunggu. Betul. Nggih. Ning kula mboten lali janjine. Mboten Gur lali. niku gur ngelekke kabeh. Aja lali karo Janjine. Nggih. Betul, Pak. Apa ngerti kok Pak Camat rena penggalihe nonton selokaton kene bersih desa terus ngenekke dhewe bersih camat. Ayo. Nggih. tenang mawon enten anggota DPRD kalih kula kari nembung mengke. Jenenge camat. Nggih, Pak, siap. Ugi Pak Kepala Desa pun di Pak Rejosari rawuh nggih. Wonten rawuh menika. Alhamdulillah. Menika Pak PJ Plesungan. Jenengan ki ora Silorejo, Mbak. Sulurejo. Heeh. Kula Plesungan, Pak. Lah iya Sulurejo nek Plesungan. Oh, mboten Gondarejo, tapi teng ngene. Gondang Rejo tapi dusune Sulurejo. Oh, ngoten. Ketekan jeneng. Lah wong teng tulisan iku kan Desa Plesungan Kecamatan Gondang Rejo ya. Kan gitu, Pak. Lah aku diterangne karo Pak Camat, mosok Nggih, Pak nggih, Pak. Camat. Mau Pak, pokoknya aku dadi warga Gondang Rejo wae, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Langsung napa mawibawa, Pak? Langsung Bawa mawon. mawon. Kula Aja. bawa niki Mbak Brigita malah bingung mengke nek bawa. Alah mboten, Pak. Monggo diaturaken ya lali janjine bersama Pak Camat Gondang Rejo dan Brigita Ayu. Monggo dados. Monggo Pak Sekedap Pak. Nggih. Jenengan nyolong pethek ngendika lek jare nembang mung saged tembang niki tok. Nggih. Lho suarane apik to, Bu? Saya betul, Pak, betul. Nggih nek pas lagu niki, nek lagu liyane mboten apal. Ah, saya sanget wonten jenengan kalih laras nggih pleng apal tur. Nun sewu Pak Camat.
Napa sering karaoke jenengan iso? Waduh iki konangan. Tegese teng dalem karaokean kali Bu Camat ngoten lho. Nggih, leres niku, leres nggih. Apik tenan kok ya. Ayo sampe ngerti ya nek bersih camat. Masuk lagi nggih, Pak? Nggih. Jan-jane kowe ning ati gelagatmu sajanu priyani hatiku sujono kowe kencan karo liya. Ambekan sih. Ambekan dulu, Pak. Pun sepuh, pun tuwa. Nggih, semangate entuk nih ya napas. Nah, faktor U menika. Nggih. Jan-jane kowe ning gelagaku sajanu priyani hatiku sujono kowe kencan karo sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Camat luar biasa. Rogoh tenan iki. Dalah. Repot-repot Pak Camat. Waduh. Pak jatuh. ATM-e sauten bir. Terima kasih nggih Pak Camat. Semoga panjenengan sehat selalu nggih to. Lah ngaten iki Pak Camat nyangoni Pak Lurah kok gak nyangoni ya kebangetan to Pak. Pak Lurah. Pak Lurahe telu, Mbak. Oh, Bapak Lurah 3. Waduh ya niku lumayan Pak. Bapak Lurah pundi niku? Pak Lurah Rejosari. 500.000. Pak Selokaton. Bapak Lurah Selokaton 500.000. Pak PJ jenengan. Bapak PJ Pejuangan 500.000. Ya Allah Pak, engko entuk wakeh Pak sindene Pak. Aku tak takon karo kowe. Kowe jane sinden apa rampok ora? Kabeh jaluki ora. Panjenengane mangestoni rawuh ki wis matur nuwun niku dene kaya Pak Camat wis kepareng nyumbang swara, isih nyumbang arta kaya ngono tegese piyai sing spesial kaya ngono kuwi. Spesial Pak, betul Pak. Ampun ngoten Pak. Kala-kala Pak. Mancange kala-kala mboten menapa. Oh nggih. Terus kedah ngeten menika. Aku dibilani Pak Camat. Ah iya. Nggih ngaten nggih, Mbak. Anu to jenengan sewu sok mirsani teng YouTube niki gelare kanca-kanca kali kula. Nggih. Wah, nggih. Sok ningali live streaming. Ngoten. Seneng kula. Oh nggih sembah nuwun Pak. Ngaten Mugi-mugi mboten namung mirsani kapan-kapan nanggap dhewe Pak. Insyaallah. Nggih. Nggih. Kula kinten ngaten. Sembah nuwun nggih Pak Camat nggih. Matur nuwun. Monggo Mbak Bergita. Nggih. Saya antar apa sendiri Pak? Oh sampun nggih. Sembah nuwun Pak Camat ya. Piyayi tek apike kaya ngono. Sing sangone kok mau sinden tok yogane tek ora. Wis diparingi wis matur nuwun. Iki uga kadang-kadangku tangga tanggaku saka kampung Wayang Jaten iki bak ya do nusul ning Mburi Kelir. Ya, mung serawung. Dipandhegani karo Mas Rudi, karo Mas Wajar dan lain-lain. Wah, matur nuwun. Ya, ning lek sing jenenge kampung kuwi wayangan awake dhewe iki ora seneng. Ha iya senengane cong wae ndut. Ngono kuwi. Di pasaran dhewe-dhewe kok. Iya, Nah, iki perlu tak aturake, Nduk. Iki ya dawuh piweling saka panitia Hari Wayang Dunia yang ke-11 jurusan Pedalangan isi Surakarta. Woro-woro. Kagem sedaya para warga masyarakat ing Selokaton, Gundang Rejo, Karanganyar bilih benjang tanggal 1 November. Menika wonten perayaan Hari Wayang Dunia yang ke-11 dengan tema Nyokro Manggilingan. Ya, arep digelar apa wae. Wiwit saka awan mengko bar Jumuan kuwi ana ruwatan massal
sing ngasta dalang pangruwatan ya kuwi Ki Haji Sukron Suwanda. Mila mbok menawi para warga masyarakat Gondang Rejo kepingin nderek wonten ruwatan massal saged mendaftarkan diri. Yen ruwatan dhewe sok-sok biayane iki akeh, Nduk. Bergudengi pirang-pirang yen massal disangga wong pirang-pirang dadine enteng. Iya, bar kuwi mengko terus bengi ana pembukaan lan uga pentas-pentas seni karya para mahasiswa dan para seniman dalang dengan tema lakon ya kuwi perang gede. Oh, perang ageng. Monggo mapan wonten ing pendopo ageng isi Surakarta, warga masyarakat monggo dipun regengaken, dipun gayengaken sami tindak wonten mriku terbuka gratis untuk umum. Ya ngono kuwi. Pengetan hari wayang iki janjane 7 November. Ning gandeng isi ndisi luwih dhisik merga dalang kampus dosen-dosen iki ratake yen tanggal 7 November iki lak do nampa job dhewe-dhewe. Ya, ngono kuwi. Mula usule Pak Purba karo aku barang ampun 7 November ning 1 November ndisiki. Wah iya. Alhamdulillah engko awake dhewe sak kanca 7 November sowan ana ing rumah dinas Bupati Karanganyar dalam rangka Hari Wayang dan juga Hari Jadi Kabupaten Karanganyar. Wah iya. Monggo bapak-bapak minjang rawuh 7 November. Ya sindene ya 100 pira ngono. Sindene mung 6 ning anggarane per orang 100-an. Ayo ngono. Ayo. Iki konsepe rada beda ora mung bab gemerlap lan uga meriah ning iki ganti suasana dengan tema ya kuwi apa kuwi wayang kembali ke khitohnya. Ya balik ning lakon. Lakon esuk Tripama. Ya. Gayeng kuwi. Genah sewengi wisuk wah ora iso turu doan kanca-kanca. Tetep iso. Tetep itu nggen anggar sirep ya bablas. Saya lek awan bengi ngene iki wis tak titeni. Bar perang gagal no wis dadi celuk-celukan ayo. Mamem-mamem ngono. Anggere wis sepi ngono akhire dhek ya ora nyeluk bak ya melu turu kok. Nggih. Pelok barang nadyanto sore mau wis dikumandangake karo anak-anakku saka Selokaton sing kepareng konser sore mau luar biasa. Tabuhane jos. Temenanan. Iya. Mergo kene ya ana seniman pengrawit hebat Mas Daryanto. Lho, kuwi bocah-bocah do latihan sakwise Mas Daryanto pindah ning Blitar malah. Dadi ora enek sambung rapete. Ha iya. Tabuhane apik jos ngono. Gugur gunung meneh ya Winong Nawangsih men jumeneng. Ya. Nggih ngurmati semangate warga masyarakat Selokaton. Monggo Cak, gugur gunung. Lenggah menika pulunan kula utawi ponakan kula Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Oh ponakane Bu Kesi. Ingkang sowan wonten Ngabiyantara. Ya, Ya, tata kramane wong Jawa ya kula nuwun karo piyai niki. Nggih, nderekaken nggih lajeng kondur Pak dan Ramil. Sajake kula kok ngadeg kok langsung anu nggih Pak kondur kok wedi diceluk ya jane.
Heeh, wedine kok copet ndak. Kayak iki kok sindene ngadekne iki ketoke bar iki genti aku ngono langsung kondur. Lho, aja kuwatir, Nduk. Iki malah dawuh saka Mas Warto, ya toh, Pak Bayan Warto. Iki Bapak anggota dewan diaturi munggah ana pepanggungan. Nah, ngono kuwi. Nggih. Monggo sinten Pak Sarjono napa Pak Hanung kula nderek napa langsung dua-duanya kula namung badhe tuturi. Nah nggih, Pak Sarjono nggih. Ingkang pundi nggih piyayine Pak Sarjono? Oh, ingkang anu napa mustard coklat. Sing saka partai PKS Perjuangan mau lho, Nduk. Oh nggih. Piyayi kok jan gagah pitek song ganteng ngono kok ketok lomo banget ngono ya, Pak. Ya ampun. Renek bedane karo Birgita mau iki. Ketoke iki jan koyo berwibawa banget ngono lho, Pak. Janan. Iya, nggih. Ketoke ngelem-ngelem ngono, engko bar kuwi terus nyangoni. Nek ora nyangoni mesti wah pelit cetil kaya ngono kuwi. Mboten, Pak. Kula niki sinden yang bertata krama. Wah, bagus lah kalau seperti itu, nggih. Monggo Pak Hanung menawa Pak Sarjono napa kalih-kalihipun minggah mriki wonten pepanggungan. Ayo. Nah, menika nggih. Totok, totok. Kelok barang ya. Wilujeng dalu wonten dawuh menapa? Kok wonten ampun ngoten to Pak. Pekewet lho Pak. Kula ingkang napa nyuwun dawuh panjenengan. Nek njaluk dawuh kok nyeluk. Lho, niku kan dawuh saking Bapak sinten wau Pak Warto. Dawuh saking Pak Warto lho Pak. Kula kan namung meneruskan saja, itu bukan karep saya pribadi nggih. Arepmu. Nika wau Om Sarjono kaya ana sik nunggu sing jek enom aku tuwa keri wae. Waduh. Ayo Pak Hanung nek saged mawon. Sinden-sinden ini tuh suka yang ini loh Pak, yang agak Sugeng dalu Bu Haji. Bu Haji. Nggih. Sembah nuwun. Dalem pundi to Pak Hanung jenengan? Dalem Selokaton. Selokaton nggih. Nggih. Wonten Kecamatan Gondang Rejo niku tasih kathah nggih piyai sing bersih dusun kados Selokaton. Alhamdulillah tasih kathah. Inggih, syukur. Benjang dalu nggih wonten. Dados niki wulan November niku luar biasa. Nggih. Nggih, njaba jero nggih luar biasa. Njaba jero nggih. Mas Rudi nyun ngapunten. Dalem jumeneng. Nika tangga kula, Pak. Wartawan niku nggih. Niku luar biasa diayahi sedaya. Nek awan niku dadi wartawan, yen bengi dadi penggemar wayang. Nggih. Wonten dusun dados ketua RT nggih to? Nggih, leres nggih. Pun didemo kali wargane ra gelem medun-medun niku malah. Kala wau siang nggih kepanggih kalih kula wonten ruang podang Bupati kok. Oh, ngaten. Nggih. Nuwun sewu badhe. Niki dawuh napa menapa? Nggih, Mbak cita-cita kula niku riyen dados ustad. Oh, ngoten nggih. Dados menawi kagem hiburan ngeten iki kula niku ajrih yen diwastani mengke sinaune krepe engko ndak nang ngerum ngoten. Oh. Lek pancen jenengan ustad monggo sakniki tahlilan kemawon. Nah, nggih niku Pak. Tahlilan pun kala wau siang watane kan ngoten nggih. Niki kula tak nggih nderek lelados mawon. Nah, ning jenenge Cahajaran nggih dibantu nggih, Mbak. Nggih, Pak, jenengan niku ajeng nyanyi gundul-gundul Pak Celmen kula nggih trima lho Pak ampunan. Sing kula ajri niku nggih tembe wingkinge bar nyanyi mesti dikon nyawer. Mboten kula mboten kok Pak. Mboten Pak, mboten niku namung guyon Pak. Perjanjian awal nggih, mboten nggih. Namung guyon kok Pak, tapi
Pak Dalang niku lho. Apa? Ora aku mboten Pak Estu. Mboten sae ngoten niku. Nggih. Mboten Pak badhe nyuwun Dalang, sawe. Pak Dalang mawon tahun ngajeng niku 50% lho Mbak Minang. Nggih. Lah nggih 50% DP kali pelunasan kan, Pak. Niku lak arah-arahane Pak Dalange. Nggih. Karepe wargane ora ngono. Oh, ngoten nggih. Syukur gratis. Astagfirullah Pak Anjran apa tidak ini Pak Dalang itu harus ini loh Pak tanggung jawab Pak Dalang ini segini banyaknya ini loh ada banyak krunya kalau gratis ya ini yang nangis bukan cuma Pak Dalang tapi semua kru ini juga menangis. Tapi kan sampun dinawa itu. Nek pun diniati niku semua hal. Nggih Pak manut jenengan manut kalih warga mriki. Calone tahun ngarep enek Dalang Sido Ludes. Lek arahane iki pinter men Pak Anung ya nggih. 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 Kersane uman sedaya niku Pak Kepala Desa, ya, Pak DPR gitu sih kabeh gen kuman. Nggih. Gen iso uman nyatus-nyatus kabeh engko gen munggah kan. Wah. Niki pane diparingi ninggal katresnan ngoten masuk mboten niki. Niku Pak. Niku malah cocok niku. Niki ciri khas Winong niki. Niku malah niki Kula niku pun ngertos. Nggih. Kula nyuwune niku, perkara kula niku nembe ajaran. Aja-aja jenengan sok mirsani teng YouTube Winong nimbang niki. Kula niku pados HP nomor HP-ne pun mboten pikantuk. Oh, jenengan padus nomor HP kula to Pak. Napa kula paringi sakniki jenengan wonten bentang napa lho jane menapa wonten ajeng napa ngoten Nek to. Mbak Birgita kan kula wis duwe saka ngene Mas Akbar. Oh iya, nggih. Nggih. Iya kalau Winong kan karena jomblo jadi nggak tahu mah harus minta ke siapa gitu ya Pak ya. Kula ajeng nyuwun kalih Bu Ajah nggih pekewo. Nggih. Nggih mengke gampang Pak niku. Gampang. Tadi lajeng napa mawi bawa? Lajeng kemawon nek bawa niki wau ngurusi kecelakaan wonten jalan tol. Jan piyayi kok pinter ndagel barang Pak Anung nggih. Nggih. Niki mangke yang pertama dangdut, yang kedua dipun jaranke. Oh nggih, mboten napa-napa. Dados rumiyin niku nate Pak. Gulung. Nggih Pak Anung. Teng Ponorogo niki Winong juaran nggih ninggal katresnan niku enten salah satu anggota dewan. Niku langsung munggah panggung maringi 1 juta apa 2 juta ngoten. Nah nggih Pak niku teng Ponorogo. Adate Jawa Timur benten kalih adatipun Jawi Tengah, Pak. Nggih. Iki arep Desa partos. Mawacara. Lagi iki enek Dewan Partoselak Jaya Indo ya. Sura Klepat. Jane pomongan ngoten niku anu lho Pak, nggih jane desa Mawacara tapi itu tuh contoh yang baik. Kalau Ya, itu ditiru, baik. nah nggih, kalau Iya. ditiru itu tidak salah, tidak ada salahnya dan baik gitu Iya, loh. memang betul. Nggih. Karena sekarang eranya efisiensi kita. Wah. Cocok, Pak. Cocok niku kula nggih. Anggere pejabat dijaluki alasane efisiensi. Hari jadi iki yo efisiensi. Ayo. Betul masalah, Pak. Kalau hari jadi sudah teranggarkan. Insya Allah bulan November hari jadi Kabupaten Karanganyar yang ke-108, sindene juga 108 nanti. Perkara regate nyatusan kan. Yangel iki ya piyayi iki. Monggo ninggal katresnan ya aturake dumateng Pak Hanung ingkang nembang genduk Winong Nawangsih. Mlebu metune dikandani lho Mbak Minang nggih. Nggih Pak. Jenengan niku. Lah niku terserah jenengan, Pak. Pengen mlebu ngoten mawon. Mangga Cak, dados ninggal katresnan supaya katresnane Pak Hanung ora ditinggalake kanggo warga masyarakat Sela Katon. Yuk. Tau nono windonono tak enteni ing pucuking tresno balung mongko bebasane pun katon katon sirane wae. Ojo lali bawelmu, uga
jroning atiku nalikan ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu tambah Sami-sami Pak Anung nggih. Sampun nggih menika nggih. Sampun. Nggih, sampun. Nggih. Sampun. Napa lho Nik? Oh, alah, tak kira raga-raga ya. Wau pun diparingi Pak Camat nggih. Sampun. Anu, jane wau kan Mbak Birgita. Wau sampun. Nggih. Mbak Birgita. Alhamdulillah menawi sampun diparingi Pak Camat. Nggih. Ya nggih, ampun sarep-sarep. Ngoten niku lho jenengane. Wis suwi-suwi gendeng to nang. Bareng rodho ngew-ngew. Diparingi Mbak Minong sedaya napa kalih panjenengan? Lho, ketua rombongan niku lak dalange, Pak. Dados kedah liwat dalange. Nggih. Pertanyaane Mbak Minong niki kula paringi padalang jenengan remen mboten? Jane yo niku Pak setengah-setengah. Oh, 50-50 berarti. Nggih, jane mengke kan menawi jenengan paring niku kan mengke sing mengelola kan Mbak Dian kalih Mbak Birgita niku malah amanah Pak langkung amanah menika. Jenengan badhe ngatur bilih dalange kurang cetha ngoten to niku. Mengke nek Pak Cahyo Kuntadi niku disaki piyambak Pak niku. Pakulinan. Nggih, niku mengke malah lak nggih mboten ngoten nggih bukan sih nggih. Mboten kok. Nggih, mboten namung dhuwit winong lek gregeten kula saki ya mbiyen Pak. Nggih, mboten dados menapa niki Mbak, mugi-mugi tambah berkah nggih. Injih matur nuwun nggih Pak. Amin matur nuwun pangestunipun. Mbok anes ya ampun. Mbak tenapa-napa lho paniku mengke nggih. Matur nuwun nggih Pak, mugi-mugi pinaringan sehat bagas waras rezekinipun ingkang kathah mugi tambah gagah pideksa pinaringan bahagia lahir batin selamat dunia akhirat prap yang akhir. Terima kasih Bapak, terima kasih. Kowe wis tau ngemut mercon bledos ning cangkem dhuwur ngono. Bareng entuk dhuwit rumah saku omongane kaya bebek. Ayo ngono ya. Wek ngendhok ayo ngono ya nggih. Sembah nuwun Pak Anung, sembah nuwun katresnanipun. Mboten perkara pripun-pripun niku mung nggih men suasanane niku gayeng ngoten niku. Mergo yen mbanyol urusan dhuwit niku gampang iso der. Ayo ngono nggih. Ayo. Wis gampang der entuk pisan. Ayo ngoten niku.
Lah ya wis ben nggih, sinden-sinden nggih tuku pedhak. Ngono kuwi. Sembah nuwun. Ya. Saiki sing era sekarang coba Mbak Triastuti Retnawati. Ayo nggih. Sing era sekarang ketoke sampean sing umure sik 17 tahun. Ayo. 17 kali. Bocah saiki kan nggen kafe utawa nggen warung-warung biasanya nyetel lagu-lagu era sekarang, di sing ayang-ayang, di sing apa ngono kae. Sumawijaya dan sebagainya. Apa liyane? Apale loro kuwi tok aku. Layak dan lain sebagainya. Ngersake sing napa Pak Yoyo? Hah? Ngersake sing napa? Lek awakmu ketok ape ayang-ayang. Ayo, wis ketok ayang-ayange sukma metu saka raga. Ampun Pak, ampun. Golek wahyu bar kuwi balik neh ngono lho. Ayo ngono kuwi. Jadi harus mencari pencerahan dulu Pak Yoyo. Oh iya. Ayo. Kalau pun tobat to Pak. Syukur. Ayo, tobat. Ayo nggih. Ayo diaturake coba Mbak Triastuti Retnawati lan mangke nyuwun izin ingkang bagian nyabetke wayang menika anak kula ingkang mbarep Pak Warto lan sedaya para panitia men bocah niku ajar kendel lan wis lek sabetane wis apik anakku yen karo aku. Ya, kaya ngono kuwi. Murite Mas Bayu. Ayo. Bayu Solo. Mas Haji Mas lek sikutan wah wis elok bocah iki. Pak Yoyo. Niki tesik bapak-bapak tesik lenggah lho. Nggih. Mungkin selak kondur mboten diaturi tindak mriki. Lah aku ora wani lek jenengan wani. Oh nggih. Pak Sarjono. Oh nggih Pak Sarjono sampun pesan tadi pengen naik ke panggung ngoten. Mungkin selak kondur ngoten mangke ndak kuciwa ndak mboten ditanggap meleh ngoten lho. Pak Lurah nggih dereng tesik kuatah lho Pak Yoyo. Napa bersama-sama? Mboten. Oh ngoten. Lah bersama-sama sing remuk awakmu iku. Tahan banteng lho Pak Yoyo. Mangke didum Pak Sarjono rumiyin menawi kersa Pak. Mriki Pak mong Pak Nuwun anu mawon kersa. sewu Pak Sarjono monggo pinarak tindak mriki Bapak. Yang mana Pak Sarjono ya? Angkat tangan coba. Hayo jangan bohong. Nanti udunen loh. Alah ngatek tenan Pak Yoyo. Wedi karo dongaku. Ha ya pinter tuh tien ngedekne. None Pak Sarjono. Sekali lagi. Monggo Pak, monggo. Oh. Sebentar. Ini kok rodok rewel to tadi, tangannya kenapa? Angge, sugeng dalu, nggih. Izin dulu nggih Ibu nggih, nuwun sewu Bapak katuran tindak mriki sekedap mawon. Ah nggih. Tapusi gen ra kendel kok. Nggih. Oh Ibu nggih tindak to? Live streaming, Pak. Live streaming. Oh alah, salahe mang paringi paketan malih mirsani to. Jenengan bocori kok. Wis di WA Abi enggak nyanyi kan? Enggak, tadi. Nggih. Yang tanya kan tadi. Tadi, Abi enggak nyanyi kan? Tak jawab enggak. Nggih. Kalau sekarang mau nyanyi enggak apa-apa. Lah berarti padha kalih kula. Padha, Pak. Padha, kula kalih angger lunga kalih Bugasi lek mulih aja bengi-bengi, Pak. Siap, mulih kula isuk akhire. Cocok nggih. Ha nggih. Nggih nderek nyengkuyung wae. Nggih. Nggayengke ngramekke. Nggih. Nek Pak Camat Maindit Hanung wis pengalaman. Nggih. Hanung ponakanku kuwi ya aning wis pengalaman. Lah wis ping 3. Oh ngaten. Nah, sing anyaran ngene iki lagi latihan kabeh. Nggih. Delalah laguwe ya lali janjine apalane mung kuwi wis Pak Camat. Iya. Terus apa meleh? Lah anu mau apa Om? Wis terserah. Ya pas sing dipilih ya ninggal katresnan. Nggih, satu lagi lho Pak. Ya repote kuwi. Lah nggih sing satu menapa Sing niki? tak apal-apalke ning kono kuwi mau. Napa Pak? Halo Bandung, napa? Heeh, 17 Agustus wae ya. Oh, niku malah bagus lagu termahal di Indonesia lho Pak niku. Ndak apa-apa Pak Kahyo. Saya senengane sing ngene iki.
Nggih. Oh, malah sing tuwa-tuwa ngene iki ajek nggih. Iya bener, Pak. Ngeten iki apusane gampang lho, Pak. Mboten nika kaya sing nom lho. Ampun GR yen. Sing tak seri jane ndeke kae. Ndeke kae lho. Oh, Bu Kesi. Jane. Loh, ning yo ora pareng ya. Aku angger nonton YouTube iki geger karo sinden sing nom-nom to, dalang kuwi. Keksi kok ditinggal mbok tak parani tak jikuk ngono karepku. Bu Kesi pripun, Bu? Jenengan bae asring mirsani teng YouTube to. Masyaallah, Pak Sarjono nanggape kapan? Nek nanggap niki angger jenengan soh nglengser Pak Kangko sik damai. Wah, mboten pun nggih, pun mriko nggih. Nggih, mboten ilok ngoten niku nggih. Tapi insyaallah malam hari ini yang pertama dengan Pak Ki Cahyokun tadi live ya. Ya mbuh engko iso engko tak matur dhewe karo beliau. Ah, mboten Pak, niku rezekine dhewe-dhewe. Kula tak teng Selokaton mawon mboten napa-napa mriwan. Jenengan pun kalih anu mawon pun diwah-wah niku rezekine dhewe-dhewe jenengan nggih. Deal nggih. Engko sing pokoke kula nek telepon ke Mas. Nek jenengan ora kersa, sing tak petil Bu Kesi. Bu Kesi mangke kula weling, lek nek telepon ke Pak Sarjono ora iso. Sampun isi, Pak. Piye carane aku iso? Ngeyel pokoke iki. Usaha nggih, Pak nggih. Nggih. Monggo Mbak digayengke gandeng wis ra wis apa penting iso ngono wae. Lintang Asmara ya. Wah, den gayeng. Lintang Asmara. Cocok ya kayake. Cocok, Pak. Cocok sing STW niki mapan Mas Hanung. Om Jono wis ngrumangsani ya. Sing nom-nom wis dientekke Mas Hanung. Jenengan nembe sak periode to, Pak? Nggih baru. Memang DPR, baru. Ya, baru karena ya memang baru pensiun, Pak. Oh, nggih. Kula nggih DPR baru Pak kula. Nggih. Dalang Perwakilan Rakyat. Nah, nggih, DPR baru nggih. Oh, nggih. Kula ajeng nyalon ke lurah Pak teng desa kula. Nggih. Ayo malah sing ora-ora. Monggo diaturake Lintang Asmara. Kangge Mbak kula, Mbak Yu kula sing nonton niki Yu jalukamu tak turuti adilanang gen seneng atine. Yu sinten? Wah, Mbak Yu kula niki, Pak. Asmane sinten? Bu Wasni. Masih Bu Wasni kan? Wah, masih. Wah, Bu Wasni. Mau request jane Gil kayak karo sing kae ngono jane ning wis dilirane beda. Iki wis apik kok Yu, nek rada adoh mau kaya nerapati ning masa cedhak elok kok. Ibu. Wis tenang ya, nggih. Ya, Pak. Pak riyen Ibu karsane tindak mriki duet. Niku Mbak Yu kula. Pak. Mboten napa-napa, niku tanggung jawab kula. Oh, nggih. Niku ora kok kaduan. Nggih. Masa cedhak kok aku wis ternyuh kaya lintang. Kamu si prat. Pun, monggo. Tenang. Wis tenang, Mbak. Aku tetep mantep nek wis tekel iki. Nggih. Lah kalau jempol 2 to Yu? Loh, jempol 2. Apa iki karo sing loro mau? Oh, ora ngerti rasane. Nggih. Yo. Nggih, Pak. Monggo pun mriku dirapi. Mergo kanca-kanca pun mboten sing purun niku. Pak, kula wis tobat lho Pak Yoyo. Wis tobat tenan iki. Ayo dikersake Pak Sarjono sujene budi wae. Wis tak pundute tak kukupe. Dikukup. Uwuh napa Pak dikukup? Pokoke tenang mawon. Ayo. Nggih. Pun siap, Pak? Ya disiap-siapke nganggo band kuat iki sampe Siap mau. perang ya, Pak? Siap. Wis. Yo, Aku wong bodho ning siap. Ayo. Lintang Asmara. Oke, bersama Pak Sarjono. Melawan ini Lintang Bladu. Pak Yoyo mulai. Ayo nggih. Engko teater. Yuk berpacu dalam melodi. Ya, yuk.
tresnamu mungkin ada tombak susah kronik batinku bakal serena yang pantoro rati mokeling manis sing ati setiapku bisa anduweni marang sang yang sulasi Sarjono luar biasa Pak Sarjono. Alhamdulillah beda rupa ning beda rasa. Waduh iki apa ya? Aku meguru lek iki ya. Kokono ramando-mondo. Mongso teko kene ya. Wah, durung tak jawab dijawab sih. Kok Mas Dara tak kei lho, kok aja ngenteni sih. Ora mondo-mondo. Terus yo sing genah aku wis marem. Wis ngono wae. Suarane iki lho wis empuk. Neng rada jero empuk ngono lho iki. Pak, niki namung suarane lho, Pak. Niki. Awas. Dereng napa-napane lho, Pak niki. Baru suaranya. Nek napa-napane malah ora percaya iki. Iya. Loh, bisa dibuktikan nanti, Pak. Ora arep mbuktekke. Nggih. Wis tak wanek-wanekke lho iki. Nggih. Kanca-kancaku DPR PKS ora iso nyanyi. Aku terus nesu, tak cobone aku yo ngono mengke. Terus jenengan berani mencoba nggih. Wis ora usah ngerayu aku tetep lak kei ngono. Iya wis. Langsung wis, dilangsung. Tugasku malah penak lho Pak Yoyo, ora perlu merayu, ora perlu ngene-ngene, wis langsung lho. Pokoke wis meneng wae bayaran. Ning yo Silio dina kapan manggung bareng sing tak encim yo liyane. Nggih.
Nek sakniki kudu niki lho Pak, mau enggak mau harus sini lho Pak, dientek-entek nih lho Pak. Jenengane nggono apa ora to? Aku munggah sing metelu ki mau entuk jenengane nggono mboten. Kula ngerti, jenengan mirsani king mriku, wah sinden Tutik kok katon Sulistya. Bareng jenengan minggah mriki cedhak, wah kok kaya pengen ngepruk boto. Aja boto Pak liyane ngono lho. Lah apa? Liyane apa ngono sing rada Arto. Nah, ngoten lho, karepku ya ngoten. Aku ya padha karo Ki Cahyo. Wah. Ning tetep artone ya ana wis ngono. Nggih. Wis Ki ya Pak. bismillah iki disangani karo umi saya. Mbuh pira ra tak wasi. Oh, dari Umi tadi. Wah, sembuh buku 100, 200, 400 bejani jenengan ya. Mangke salam kula diaturke nggih kali Umi. Ini sangumu tak kene sinden kabeh. Aku mulai jam 12 nang mulai kinggo. Bismillah, Mbak, ini enggak apa-apa. Nggih, terima kasih. Istri saya ini. Terima kasih banyak dari istri nggih, Pak nggih. Enggak apa-apa. Ngerti nggih? Doa, ada doanya ini. Nggih. Sampun nggih, Pak? Sampun mawon, monggo. Nggih, sampun. Wis ora piye-piye kok, Pak. Wes gak iso dipiak-piakne Pak niki. Enggak Bu Kesi, pripun mengke tawaran